Pandita Akarya Wangsit Pindha kumbang hangacaping tawang suso angin ngending kondi yang kaling kangku Yoyongger kaki Prabu Pringgondani tartamtu waipun wa bakal ngindakake mrih kasembadaning sedya pamanmu Madukara nggone bakal dhaup lawan Sekaring Kedaton Dwarawati. Ya mung sejatine aku iki wis tuwa, aku wis rumangsa isin yen aku kok dapuk dadi cucuk aku banjur mbeksa ana ngarepe manten iki janjane liyane Pandhawa sing nyambati aku wis wegah. Ning gandeng iki pancen bebana sing kudu tak wujuti, mula sepisan iki bakal tak estokake. Sisan gawe nggonku kepengin ngabekti lawan titising Sang Hyang Suman ya kuwi Nata Dwarawati Sri Bathara Kresna. Inggih wa. Menawi tetela kados mekaten kula ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan angka kalih. Mboten kejawi kula kadhawan ambayongi dumateng Paduka ugi supados amadosi wujudipun kebon danu pancal panggung ingkang gunggungipun 100 kawan dosa. Kula ngrumaosi cingkrang pamawas sepenil kawruh pramila sisan damel kula nyuwun dawuh kebon danu menika mapanipun wonten pundi wa? Lerek kartika panjaresa sumilah wadono yenis kota sabdining kusuma memayu harjaning bumi petuko yen ora kleru kebon danu kuwi mapane ana alas Krendawahana diningkeng saben dinane gula mentah ya kuwi jenenge Dadung Awuk. Ripalungguhan iki ayo tak gandeng tanganmu tengen prapta ana ing Krendawahana. Syukur yen iso diminta cara alus ewadine kok ora kena. Purbawasesa sakutuwe tak pasrahake marang kaki Prabu Gatotkaca. Monggo kula dherekaken wae.
kono risang Rama daya pati ana yaksa kung camkrama kami nyawil kataksi niwelata Igyono Sipati Wanara Sita lawan satriya bagus mlebu ana krendha wahana sapa kambuh marang aku pandhita